Sak tak takoni. Ya. Mie apa sing keri? Mie ora roh. Ora enek mie keri. Ya enek. Mie apa sing gak? Mie jeti rondo. Iso ora? Mie jeti rondo. Ini beneran. 1-0 nih. Mie apa sing keri? Mie jeti rondo. Iya keri. Mie jeti karo merem-merem. Mie apa sing garane tukaran? Mie jeti rondo. Wow, ya ora enek ora nyapa Mie tukar. kepedesan. Ora enek. Ora enek alah Mie ro. goblok. Ora roh. Mie suwi mara tuwa. Nutuk ya sing bener. Ayo kowe. Tak golekni. Sik tak golekni. Aja guyu lara iki lho. Aja lara mbok guyu. Ya mbok kancane kok sampeyan mie jeti rondo. Udah pernah icrik sama bojone uang belum? Urung tahu. Lah nyapa bojone wong diijlik. Jangan ya dek ya. Lah iya, Nanti kamu tuman. mangkane kuwi. Mending sama tante. Lho kok jaren. Enak deh, enak mas. Delok engko sak eneke lagu sampean mulai pertama sampai akhir mesti enek huruf R. Lah enak lagu sing ngerang aku huruf R. Sak lagu lho ya. Ya wes. Ya. Iki lagu keroncong. Iya. Bengawan Solo. Ora enak R. Ya terus no. Ri. Ri iki gawe R. Nyapa? Ri Ya, gawe R. Ri gawe R. Langga meneh. Ya sembarang. Iya ning tawang ana lintang cahayu piye. Terus no. Aku ngenteni tekamu. Ora gawe R. Terus. Mar. Lah marwi yang gawe R. Gawe ya pokoke sak lagu ra enek R jajal sapa. Tanpa R ya. Ya jajal. Lagune Rita Sugiarto. Ya. Sing kae rare Malah teko ngarep kowe. ngarep. Wah malah R tok. Nek misalnya aku ndek bojo lek gareng ngene iki ya ora apa-apa. Aku terima walaupun gering-gering ngene iki lho, Cak. Misale ndakel ora payu tak kon tandur ning sawah ora apa-apa. Dadi engko ora nek ning sawah ki ibarat iki ra ketang-ketang nandur kentang. Ora dadi sewayah-wayah katoke suwek kentange metu ra iso nggo katok. Aja mbok sambung. Yen mbok sambung ki dirungokke ngeres. Oh ngeres kepiye? Alon-alon aja mbok sambung dadi nandur kentang. Nandur Dadi yen kentang. sewaya-waya kathoke suwek Kentange metu. iki mandek sih kathoke suwek sih. Lagi kentange ditokke. Lah kok ditokne? Ya no seorang perempuan niku hebat loh Bas. Hebate wong wedok lho nggon dia tetep kalah hebat karo wong lanang. Seorang lelaki itu kalau sudah beristri, sudah berumah tangga, tanggung jawabnya gede, abot dadi wong lanang iki. Angkrik wong wedok abot ya mengeyel lho. Abot wong lanang. Lho abot banget. Golek pangupa jiwa, golek dhuwit, nggo nyukupi wong lanang sing nampani dhuwit sapa wong wedok kok ngatonge kok. Lho, tapi wong wedok iki abot banget Mas. Abote nggon wong lanang isone maido tok kowe iki. Ya iya ta wong Iya no lanang. masak akasinan dipaido. Paido. Masak umpamane kelegen dipaido. Paido, Gawe ya. kopi kepaiten dipaido. Paido. Tapi titen ana wong wedok lah kompor gas meledos mati dhisik goblok. Wong wedok ki abot mangsamu sanggane. Tak gacok tenan kowe sisik wani karo wong wedok. Iya ya. Wong wedok ki abot banget Mas sanggane. Kuwi apa lah umpamane Korondowi apa-apa gak perlu dur-duran. Tapi enek tapi nih. Tapi apa? Rondone juga harus berpenghasilan. Nek rondo gak kerja apa-apa, bahaya, sedih deh. Pernah mikir duwe bojo apa ora? Pengen rabi to di bojo ngono pernah apa ora? Aku yo pernah mikir dulu masih, wah penak cah duwe bojo Pak, cah benulan nampa gaji, bengi enek sing nggoni, enek sing jak ngobrol, enek sing dijak nganggo pendapat dan lain-lain ngono. Ternyata fakta di lapangan saat ini banyak sekali perempuan yang menjadi tulang punggung walaupun beliau sudah punya suami. Dan banyak sekali mereka yang berkeluarga itu malah curhat kepada rondo tentang kebutuhan. Gitu loh sayang. Jadi saat ini maaf sekali saya pertahankan perondoan saya. Ane pengen ngene-ngene ngono ku piye? Aku nek pengen ngene tuku toh. Tuku. Wong kene kerja nek ngene. Tuku. Saben malam minggu cah nom-noman ayo padha metu karo kanca lanang sayange orang gawa sangu takon tuku rokok
bocah ngono kuwi ancen kanca kaya asu. Wis nebeng wis arane duit. Wah aku gawet. Lho, kowe ngomong apa, Om? Ngomong apa? PK kuwi lho, PK. Aku ora ate ngajak aneh-aneh. Rumangsamu sik penampilan kok ngene iki terus PK ngono. Mbok maksud PK apa iki? Maksudku kan komen PK Mbak, PK. Yo PK kuwi to, PK apa maneh? Yo PK kaya wong-wong biasa kan PK ngono ku lho, maksudku ki ngono Mbak. Sik genah, Om, iki aku bakulan pentol, Om lho. Aku bakulan pentol. Yo ngerti, aku ngerti nek sampean ku bakul pentol ku ngerti. Malah mengenang-geran ae rumangsamu. Masa yo gak kenal Tanjaya, Lama sing genah, Om, tuwek bareng. Tuwek piye to? Ngomongnya tuwek piye to? Gak suka. Waduh aku yo gak suka. Dibukane yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambut rasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanange uripe hampa mergo gak duwe dhuwit lho. Plonga-plongo toleh. Aku nek trimo pisane ra marem. Ping 3 lho kuat. Guyumu kok ketoke ngenyek ngono to. Mas, Apa? ya murah iram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Yo ya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalane cah cilik mbok omongi. Penting awakmu kuwi lho, metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye Maido? Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola ae to. Urung apa-apa wis Maido. Kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya, Piye? aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso polah jegege ya ora penak. Lah yo ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange bae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan. Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah wi bekakas piro ya mak beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah wi nek polahe ra karo-karuan ya ra iso nglewati perapatan. Tak emat-ematne ketoke awakmu lu angel meteng. Piye lho wong iki? Mak, nyak, jerene aku angel meteng nyak. Lah nyapa tekok kancane? Wong bojo ra duwe kate, ya jelas angel meteng wong bojo ra duwe. Ceritane ra di bojo. Kok rumangsaku lho, aku tau meteng. Dek apa aku lho ora tau tumon kuwi meteng. Lah saiki yo angel meteng ora sing gawe kok Ya dijajal sik iso meteng ora. Meteng. Ya kuat. Ini parah. Jangan lodeh iwak tahu kadung mekekeh kok ora mlebu. Jangan bening kok kakean banyu. Tiwas aku jengking
Lah kok malah mbok tinggal melayu. Numpak sepur kleru jaran, sepurane aku rung bayaran. Ono banyak keselek kotang, lah kok penak arep mbok utang. Ngombe jamu neng tengah latar, sok nek ketemu mesti tak bayar. Mbak, ijlik yuk. Mboten saged Mas. Lah nyapa ora iso iki? Sak menika prei. Lah opo alangan kok prei iki? Sawangan to raiku koyo ngene iki lusek derdiancel wong limo mambengi Mas. Lah mosok kanggo aku renek turahan ngono. Ndak kuat Mas. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Mbak, aku jane tulus nang awakmu. Tapi aku ora gablek apa-apa iki. Koyo gelem nggih. Alah terobos musuh aku iki minimal ngaceng ngono ae Mas. Alah aja samar nek kuwi. Nggonku lho setrume gedhi. Sing penting aja lali Aja lali apa? ngombe banyu sing akeh, ginjele men sehat, menawa butuh pajero, idol payu larang. Wis to. Lho kok jaran. Dewa-dewa, gede dawa, teke sapa, iku teke tangga-tangga. Iso-iso lho. Wong wedok nyanyine kaya ngono. Lah kuwi apa kulino dulan-dulan rono apa piye? Tong piye tangga mah ora ngene bojo. Karena rumput tetangga lebih hijau. Dengaran menantang. Biasanya pola era karu-karuan. Nek aku menang ngene iki kadang aku membayangkan ngono iki. Ki sing mbok bayangne iki lho apa? Musik-musik Kebo Giro ngono. Alah pengen rabinah to. Ya umur-umurku sakmenene wayahe wis rabi pindho. Cangkemmu lho. Lho kok jaran malah ngekek. Kowe nek sing rondo apa dudono Nyapa? terus suwi kowe enggak pengen rabi meneh. Belas ora pengen. Enake lho umur sedelut, rekosone lho sing suwi. Kesel capek. Capek aku capek. Lah nek ngerti kesel nyapa dadak mbok bayangne barang. Iki wis wayahe. Bodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus yang mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine, sepiro cilike. Kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Di sawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngramati ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet tok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batene jedek rata matane. Lah tanah di sawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing akan cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Lah iya apa ora? lek rata dadaku rata kaya jalan tol kan duwe et. Kondisi second tapi mulus pol Mas. Lah wong jenenge second lho, ya mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Nan, grade A, paus, size L, Apa kuwi? dijamin plok-plok, Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. empuk, Berarti sekoke sik apik iki. gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak jarimu. Minus pemakaian karo hati rondok retak, wis ngono ae. Lah wong jenenge second lho, minuse ya tetep pemakaian. Lah kira-kira golek bojo sing kaya piye?
Mbok menawa aku termasuk di dalamnya. Kriteria suami pokoknya sing penak terus gitikane jek wandes. Aku ini nek ra mentok ya ra marem. Lah hobine apa? Hobi kelon. Lah ngene iki golek bojo sing hobi kelon ngene iki lho. Nang awak mundak lemu. Aja mok lagu tok to Mas. Lah terus piye, Dik? Sego ala keri-keri. Lah sing disogok ala keri-keri apa to, Dik? Yo lakonono to Mas. Lah Mas kon nglakoni apa to, Dik? Adike pengen disogok. Oh alah kuwi to. Ya wis, kok bengi tak sogoke. Adik njaluk disogok ping pira? Ping 3, Mas panggah los gas ya, Dik. Mbak, aku pengen jajal ilatmu. Ngomong dilah kene mati ping 15, tapi sing cepet. Meragukan ilatku we. Ora sapa lho sing meragukan. Ilat suhu iki. Iya. Ilat larang ora kok ilatmu yo. Dijajal sik to, rasah kakak ngomong. Ilatku kemampuannya apik yo, sekali melet ngene iso ngangkat pinggangmu, Dek. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap bae cah kene. Undang, lah gladah tekan dindi. Apa sih, Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Lah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Ya wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati. Beh, ya rasa no ilatmu. Ya anggap bae cah kene. Undang, lah gladah tekan dindi. Apa sih, Mang? Ora mungkin salah. Cah internasional ora mungkin salah. Lah kene mati ping 15. Enteni ning kono. Ya wong aku lho pengen roh. Bukti bahwa ilatku sangat hebat. Dilah kene mati ping 15, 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 dilah kene mati ping 15. Kok jadi Kepleset to we. Ngono jarine ilat sungguh. dilakeni mati ping dilakeni mati ping 15. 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 Neng dinding kon jenenge wong wedok iya manja. Sing manjai wong lanang. Kok iso wong lanang iki? Kawit cilik wis njaluk nyusu ibune. Lah rumangsamu wedok ora. Gede-gede nyusu anake wong. Ora padha karepe kok. Kadang ya ana sing njaluk susune tanggane, dene kancane ya joyok ya. Lah dijaluki tulung lho mosok emoh kok dikira sombong. Sherlock, Mbak, tak parani saiki. Peh gayamu, Sherlock. Lah piye ben roh nggone kok. Gak temani, Siapa takut? tak buka cuwili nggonmu. Cuma itu sik to dibuktekne. Peh, rasa buaya we. Gaya piye lho? Dijajal 5 menit wis metu buaya sok gede, sok miskin. Jajal to dhisik, tak jamin aku mesti njaluk tanduk. Mbak, kawin yuk. Iki yo mas-mas yang serkule kacuk-kacuk bajingan yo wis ngene iki ya ta. Lho kok jalan aku tenanan yo. Rasa susu ndak welek ngono lho ning aku. Pikirnya itu nggak pakai otak tapi iki otak iki wis dadi brutu iki cah, wis dadi ngene iki wis. Piye to jane iki? Mosok kleru lah kemunimu. Oh iya rabi kok kawin. Mbak, sebenarnya nak sampean ditari ngono kuwi pengen bojo sing kados napa? Bojo ingkang mboten doyan kopi rokok apa meneh Paulita sing gelem dijak nyang sawah nandur sayur kaya to ngene iki sak menika. Ya umpama ana iki paling iki wonge ireng-ireng to, Mbak, ora patek bagus. Piye, ora apa-apa. Ora bagus mboten napa-napa, sing penting tanggung jawab gemati. Ya, tanggung jawab gemati, terus apa meneh? Terus
doyan islik. Nah, enak wong lanang iki rata-rata ya doyan kuwi to, Mbak. Nah, terus apa meneh? Ampun, ngeten mawon donga kula hari ini. Terima kasih. Nah iki semang goleke wong sing doyan tenan iki. Wis kok ngene iki, semlelet. Bojoku paling ngayu dhewe ngono ki nang lebokke nang ati. Masale kowe wong wedok kok. Lah ngapa? Nek kowe wong lanang ya semboyanmu ra kaya ngono kuwi. Lah napa? Lah wong wedok ki sakjane kowe duwe semboyan kaya ngene mergo kowe kuwatir bojomu ki ning omah mesti ndelok ki sapa-sapa nek tok tinggal nyambut gawe ngene iki. Ya nek ndelok iki ra apa-apa. Naluri lelaki itu biasa, lihat cewek cantik itu harus dilihat. Cocok. Ngono kuwi sing tak karepake. Ya nek dilihat tok nggak boleh diapa-apakan. Maksudnya? Nggak boleh dumuk ana iki rento. Nek ditawani. Ora ono wong kok nawani ora. Dipendem. Kenapa wong mati kae patroke kok loro? Lho, ya perkara kuwi enek apa kuwi? Ngugemi perkara kuwi. Enek loro-loro. Duluk anu kabeh kuwi. Lho, iki minangka kan. Iki kan biyen iki minangka enek sirah karo enek sikile karo enek. Aku malah gemes lho mbek kowe iki. Ora iso. Kenapa pathoke loro? Lah nyapa dek pathoke loro? Nek telu natap kene. Ya ta. Lah kuwi kae papat dina ben natap kene ya lara ta piye. Alhamdulillah luar biasa. Terus wong mati iki nyandi parane coba. Ya teng kuburan ta, Pak? Teng kuburan ta, Pak? Wong dipendem kok. Lah wis salah kan. Lho, ada kok bojo negara kok wong mati. Lah nek meninggal lah salah. Nang meninggal ora salah. Lah nek meninggal tak jeng dibothok. Lho, kok dibothok piye to, Mat? Ayo tetep teng kuburan to, Pak. Salah. Lah teng pundi tiyang? Manut sing mikul. Manut sing mikul? Nang kuburan. Arep cemplungke kali ya arep dipendem ning mburi omah iki. Kadang ngombe jamu kok leren. Dino kramasan. Ramas terus ra masalah, mbok kok nantek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampe membrangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang le kok durung ngesot. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisang. Jaluk neh. Pisan tok ya nanggung pindho rarai. Kok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok. Gak oleh. Sampai abu, Mas. Apa kok tak gawe ning tukang urut kok bingung men. Dong ora. Mumpung petok aku arep tekok. 996 bahasa Inggrisnya apa? 9 kuwi 9. 9 kan loro. 9 kuwi 9. Lah nek 6. 6 kuwi 6. Ya ta? Iya. Lah nek digabung. Berarti digabung dadi nenen sik. Saiki apa bedane tempe karo lontong? Ya beda to, Pak. Tempe digawe saka dele. Ning nek lontong kuwi saka beras sing dibuntel godhong. Cetha lho, Pak. Nek aku beda. Tempe karo lontong. Tempe dilebokne ning lontong kuwi jenenge arem-arem. Ning lek lontong dilebokne ning tempe kuwi jenenge merem-merem. Gak percaya? Ayo kowe tekan omahmu lontongmu lebokno tempene bojomu. Akauku diwaca aku, ika iki diwaca iki, as usu diwaca asu, nek diwaca kabeh aku iki asuk. Yang kangen. Wis rasa kakean ngomong Mas, ndang rene tak mii tumpung omah sepi. Budal. Mbak, resepe ben awet berpasangan iki apa kudu teleponan terus? Kelonan. Piye lah arep kelonan wong jarak memisahkan kok. Lah lek gur trimakno teleponane ya muthukno lambemu tak omongno. Kalau yo kuwi lho jalan satu-satunya ben iso komunikasi. Tak omongi ya.
Piye? Sebenarnya hubungan berpasangan iku sing mesti saling percaya, saling setia, saling memahami, saling mengerti, Lah nek kuwi aku setuju. dan terakhir saling menikmati. Lho kok jaran. Tak kandhani yo Mbak, nek sampean arep upload foto ning Facebook, usahake ngedite ojo terlalu putih. Eling, aku tanggamu. Mata. Mata nih gue Pak. Kamu pakai aplikasi. Picen. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah, aku ki ora umuk, Reng. Tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek ben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP? Meteng. Bener jere Solikin yo, bar merkoso. Ya ampun. Apa ki? Merkoso mesti pijet. Merkoso mas. Apa iki? Merkoso mesti pijet. Merkoso mesti. Merkoso gitu iki lho. Iyo, salah ucap iki. Rekoso, rekoso mesti pijetnya apa tekan merkoso. Mateng iki apa ya? Bocah iki piye to? Matang piye to, Mak? Enggak didudul kok. Mateng para yo. Duh, nyulik bapake para yo mumet to ki cah iki kok gak suka lah ngene iki. Salah ucap, Mak. Salah ucap. Hehe. Nyapa? Rene. Lah arep gawe apa? Tak kandhani. Mah engko paling mbok pisui. Setelah aku pengmu. Lah kok kono ora krungu ya ngalane budek. Awakmu kok ganteng sih? Alah ngerayu sepurane aku wis ndek bojo. Numpak pit kludukan sarung. Sing wedok jepit, sing lanang nyurung. Kayu gapok gula Jawa, nggonku empuk, nggonmu dawa. Jam 4:30, nggonku jengat, nggonmu mengo. Nek awan kerja nang ngondi? Tempe LN, Mas. Kerja nang ngendi mbok sing cetha? Tempe LN, Mas. Bosok kupingmu yo ana. Mbok yo dateng PLN ngono kok. Dateng ki apa? Teko. Dateng kuwi teko PLN. Lah terus ya bener? Tempe LN. Kok kaya tahu tepung aku kuwi ya. Dek Lila. Dalam. Ayah kerja nang ndi, Dek? Bang. Bang apa? Bangunan. Astaga, tak kira neng Bank BRI apa BCA. Tiba bangunan. Iya. Gak apa-apa ya, Dek, sing penting halal. Iya, halal. Berkah. Berkah. Bisa nggo jajan, Dek Li? Iya, nggo omah. Ya. Muga-muga kabul ya. Iya. Amin. Ngapunten lho Mas Dodo, panjenengan dadi juragan tenanan Mas. Ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tahu kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu mbok yo dateng PLN ngono lho. Kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku nak tempe PLN wis. Ha iya. Ngono malah dari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk. Motone truk. Lah ya tulisannya nak truk to. Wow, lah wong ki ra genah. Mas. Apa? Sampai nek eling ora sih nek mambengi ki malam Jumat. Yo eling. Kok aku ora sampean temok blas sih? Lagi males saya mah.
Tega sampean. Ndelok aku klesik ngono aku sewengi ra iso turu. Lah ngopo mampengi gak mbok tangekne? Mau tak bangunin ra tega. Sampean kecapean kelihatannya. Iya emang, Mak. Dibuatkan jamu ya ora diminum. Yo piye? Langsung ditinggal bobo. Kesel lho. Ngeluh aku. Pak polisi bedel telakmu kowe engko. Loh, santai aku nek mung ditembak wis siap di tempat no. Waduh, malah mapan. Mapan aku ki sing tak wedeni iki mung dokter kok. Loh, kok iso? Loh, kula dipek dokter wae mah lho, Bos. Dipek dokter kok emoh piye? Ing atase ganden lho, dipek dokter kok emoh kuwi ra nyepelekke to kuwi. Lah apa njaruk remuk? Lah piye kok remuk piye? Lah sehari 3 kali ki, Bos. Nek pas bladekan ngene iki ya endo. Kuwi ngombene obat sing sedina ping 3 kuwi. Ora nyuntike. Oh, tarakku nyuntike ndandale lah kemeng. Mak, aku ki mbayangke umpama ora duwe duit blas kuwi kaya apa ya rasane. Wong ora duwe duit kuwi kan penak. Lah wong ora duwe duit kok penak iki piye to, Mak? Pengen apa-apa kari bayangke. Oh iya ya, Mak ya. Penak ya kari bayangke ora kangelan tuku ya. Beda nek karo wong sugih sing duwite akeh. Lah nek karo wong sugih bedane terus apa, Mak? Pengen apa-apa ya dadak tuku, bayar ngetoke duit. Oh iya, Mak ya. Palah repot ya, Mak ya. Dadak bayar, dadak ngetoke duit ya. Sing positif ngono lho mikirke. Ya nek kuwi ora gur positif, Mak. Nek kuwi konslet pikirane kuwi wisan. Iya kuwi. Yang Apa sayang? awakmu apa lali to? Iki lho malam Jumat. Emang iki malam Jumat? Iya. Apa? Ngumbah gaman. Alah, ayo ayo. Kanggo sing model piye? Sing penting padha penake ngono ae lah yang. Ya wis. OTW siap-siap sayang. Ya wis tanteni ning kamar ya. Pancen wong lanang iki senenge berkegiatan nganggo huruf N ya. Apa kuwi yang? Nguli, ngopi, nguntal, ngerokok, ngewe, nenen. Lah piye padha buta wae. Ya wis ayo ndang kakek lak ngantuk aku. Ya wis ayo gek ndang nang kamar. Anja. Sampun siap badhe nikah? Sampun. Kalian sinten? Nur Cahyati. Sederek napa mboten? Mboten. Sudah lama kenalnya? Sudah Berapa tahun? 4 tahun lebih. Ten pundi kenal iki? HP. HP. Kok saged mlebet HP? Nggih, Pak. Nggih. Nggih. Kula jane nggih rada trauma marang manuk kok. Sapa? Kula Sababe? nggih trauma, kula duwe manuk loro ucul. Sing siji mati, sing siji ucul. Sing siji mati, sing ucul kepriwe ki? Wis ketemu durung? Nggih dereng. Apa nyong jole manuke nyong? Napa jenengan kagungan manuk? Neng omah sih akeh, aja pada pikiran sing elek disin ya, cecak rawa nyangi gue. Nggih. Terus apa kuwi apa jenenge iki murai batu, cecak ijo, cak rawa, cak ijo. Sing paling apik nyonge ngingu cak dikin. Nggih, isa cinta tak terpisahkan. Lan sapiturutipun. Nggih niku pas boten kalih kurungane ngene kula manuke jenengan. Aja kuwatir. Mengke nek boten pas nek nganti ucul meneng kepripun? Aja kuwatir. Wong lanang iki nurut pasaran, nek wong wedok nurut dina. Nek pasaran enten 5. 5 to? 5. Legi paing wage kliwon. Pon wage, pon kliwon legi paing. Lah legi iki apa? Lah legi. Legi iki wonge cerdas tenan. Cerdas, Pak Susi legi. Cerdas. Iya. Kliwon. Takono wong kelahiran kliwon ki mesti doyan mangan, doyan nyamil. Wis to, ngemil mangan. Terus mari ngono wage. Wage niki ngantukan. Wage ngantukan. Terus wage kelahiran wage ngantukan. Paing iki kuat. Peng-pengan nek nggone megawe ora tau lemes. Oh, ora tau leren, nyambut gawe terus. Wah, iki cocok aku lek paing iki cocok. Nggih. Wage no sampean ngantukan no. Terus pon niki wonge koproh.
Wis to. Kelahiran pon niki koproh. Berarti lek yoga ki termasuk kelahiran pon. Pon ki. Kok iso pon? Ji nami kula Tatin. Kompetipun. Tatin Lestari Handayani. Nah, ngono rak kepenak to. Pidalem wonten? Kula saking Sentul. Oh, saking Sentul. Sampun tas sekolah? Tas sekolah? Malah nyengenges to. Jenengan mboten jelas. Tas sekolah. Kula sampun lulus. Oh, sampun kagungan garwa? Sampun gadah putra. Oh, nggih syukur. Kula tanget sampun kagungan garwa. Nek ndek anak iki ya mesti ndek bojo to ya. Nah, dereng kantenan mbok menawa sampean dirayah wong. Simak ya kurang ajar. Ah wong aku takone ndek bojo kok takone ndek anak karepmu ora karepmu. Apa urusanku? Ya wis rasa tekon. Ya wis arep tekon kowe jejere. Pangapunten lho Mas, ranjenengan iki kok ya pirang-pirang dina ora SMS ya ngopo. Kenal saja kenal kok adik kelas. Yo zaman SD. Biyen arep seneng karo aku. Mas Sugeng iki. Aku dah apa Mas Sugeng garwane wayune milih santen kaya ngono kok abrakan kisut kaya ngono. Mergone aku ki moh ki ya mergo ngono ki wong jenenge calone dhisik urung dadi bojone. Calone kaya ngono aku kaya ngene kok ya ingin aku ngono. Ning ya ora apa-apa lah Mas, aku sorry dhisik aku moh kae. Dadi ndemben kanca. Lah kok moh ki apa ngopo? Beda keyakinan ora. Oh maksudnya Mas Sugeng Islam kowe Kristen? Udu. Lah beda keyakinan? Aku yakin gelem Mas Sugeng sing blas ora yakin. Nek mulai iki jenenge luput kaya ngono. Lho ya entuk ya mening kaya ngono upama dadi bojoku ngono tenan anak-anak mesti kaya luwak anyang-anyangan. Iya. Dadi ndek ben iki adik kelas. Terus Mas Sugeng lulus nang SMP, nang SMA. Lah Ange Mary ora dijak. Lho ya nek sae nek apik-apik kok saepik iki ora nek bahasa kok saepik iki. Lah timbange pik, Dik. Lho. Dek, Mas kok ngendi-ngendi to? Saepik iki apa? Ya sae karo apik. Nek kuwi mau apik dhewe apa? Ya apik, Pak De. Pak apa? Pik tokli. Ah, glani. Apik matuk sekali. Oh, berarti apik banget. Pik nget. Alah. Iki malah melu usul wong apik banget. Oh, tak kira ngonoan dinget. Pik mude. Ben. Kok ben piye? Takon apa kok? Koslok. Kok malah ben? Ah, kuwi mesti singkatane nganggo mu, kuwi mesti nggonku ngono. D iki mesti ora. Oh, ora to? Pik mude iki apik Pakmu Pak D. Ngono lho karepe iki kok. Ben. Mas, Apa? malam apa? Malam Setu no. Malam Sabtu. Lah malam apa? Ini kan malam Jumat. Lah malam Jumat terus ngopo? Ih, Mas, aku wayah jatah aku yang lali. Yo lali, ora memang lali kok yo ngerti ku keling aku dina Setu kok. Cuma ndengi lho, wis karo mbok wek. Cuma wingi aku diundang yasinan lek Sardi mah yo ora penak ora mangkat. Nggak suka aku. Ora suka piye to iki? Yasinan ora suka. Ben, sesuk mana tak tok ben bundrak. Lah nek mbok ketok ora ya sing bingung awakmu ora dolanan neh ya to. Ben nggak iso jatah rono rene. Ih, Awakmu kok panggah ngono ae. Sampeyan kuwi sing sopan santun aku iki, Mbak Ayumu. Dadi kowe iki kudu sopan karo Mbak Ayumu, kudu ngajeni. Kowe kudune kowe wedi karo aku. Masa njaluk ngajeni ta? Kowe he? Jaluk ngajeni. Di ngajeni ya. Oh Yasin wal Qur'an. Ora ngono kuwi. Biasane jaluk kon ngajeni. Kowe kuwasa kawakmu, kowe kudu ya Allah, aku kudu mbodeni ngono kowe ora ngono kuwi lho. Piye? Jaluk kon ngapane? Aku kudu mbodeni lah wong aku wis tuwa saka kawakmu. Lucy kok bongon Lucy kok bongon tak omongi ya nyok ora kaya ngono kuwi. Nek karo wong tuwek kudu ora iso ngono kuwi, kudu njunjung karo wong tuwek, kudu menghargai karo wong diregani. Ora njunjung, Dik. Dijunjung ta? Aja dijunjung. Hop. Wis. Lah kok malah mbok rogo itu kok ngendi-ngendi. Wis. Wabat
Entuk apa we? Apa? Aku lho bar padu karo maratuwa. Lho, nyapo patenono ae. Rencana wis arep tak pateni ngono lengone rong entek kok. Lah karepe padu lho nyapo. Aku kan winginane kan baranu ta. Apa kuwi jenenge andum-duman warisan ta. Wis warisane wis dindum lho jane. Antarane bagianku karo bagiane maratuwa. Akhire sing sisih tengen iki bagiane maratuwa, sisih kiwa bagianku. Karepku kan ben ketok enek watese. Tengah tak tanduri gedang. Ya bener no lho kowe berarti. Tengah tak tanduri gedang tapi nek perjanjiane Dik. Perjanjiane piye? Engko nek gedange mangklung mengiwa, kuwi berarti hakku. Woe Hakku, tapi nek mangklung nengen kuwi hake maratuwa. Akhire jam 4 lho. Gedange mangklung ngiwa. Iya. Terus piye? Lah kok jam 6 sore aku arek kadus lho malah mangklung nengen to. Iso gedang iso ngungkek terus piye lho? Tak inceng iku lho jane mendek jam 4 iki jek mangklung. Dalange jijiki. Jijiki cengelmu amoh kuwi. Dalang kondang ning saru Nepal. Ya ora kok ya. Kowe sing jeneng saru kuwi salah persepsi kamu itu. Lah? Nek aku omong kaya ngene iki jane ora saru penampane wong iki saru. Nek sing jeneng saru kuwi nek tok leh. Misale aku nyebut barange wong tok leh nganggo jenenge. Nah, kuwi cah cilik iso terpengaruh. Cah cilik isih do nonton, terus melu-melu muni asu kan mbas ngono melu-melu doan. Nek ngene iki kan sing ngerti wong tuwa-tuwa tok. Apa do ngerti po? Ado paham do cengengesan kabeh kok. Sajake kuli Mas Liliden ya. Sajak. Niki kan ngapae? Gubuk asmara. Oh. Ya. Sampai mirsani ayu saka aku ki nggo napa, Mas? Mbah. Umpamane takon milih raya karo bokong pilih ndi, Mas? Aku milih wajah. Oh, lah sampean yo goblok, Mas. Oh, celok aku. Nek rai diwalek entuk apa, Mas? Gulungan. Nek bokong diwalek entuk apa? Oh iya. Si angkrek lali aku. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo epang-epang aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Lah aku kan Kok kamu meninggalkanku to, Tin? Lah kenapa? Kamu lagi minta uang loh. Aduh konangan iki. Ndi kowe wingi nyilih aku to? Balekke. Lah iki ora nyilih. Lah apa? Ning ninggali ning rong duwe. Lah saiki wis duwe to? Engko tinang jaba wae. Lah ya momong weruh lho aku. Ana pamundutan apa kae mau? Iya. Napa kan Mbah Waji? Apa Mbah Waji? Nyuwun napa, Mbah? Ndrok. Ora wis duwe, Ndok. Kowe yo duwe we. Oh, iki apa biayane Mbah Waji? Ya. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stolke ngaku. Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu to. Kondi ngono kuwi, wong wedok jenenge ngelayap ora tau sapa omah. Raimu dhewe dolanan teko pasar malam teko ngendi-ngendi. Pernah aku ngelokne kowe. Lah iki nyapa nesu karo aku? Kudune aku sing nesu. Aku sabar nek ning kene. Lah aku luwih sabar ngadepi kowe. Aku mau uneni kaya apa tak uloni. Apa panganan mbok ulu? SMS-mu ndredeg kaya apa? Pernah tak balesirno? Enggak. Lah terus kowe maca ora patek-tetek kon balesi. Mak tak endem ning ati. Iso apa nangis? Wis gerang kok gembeng.
Ora pernah aku curhat karo konco, nggak pernah aku curhat karo wong tua aku, nggak pernah curhat karo sapa-sapa. Sing ngeruh sapa ning jaba kono? Di sini mak tanggung dhewe. Mangkane awakmu bedah apa-apa mbok endem dhewe. Biyen sik enek bapak, aku sik iso ngomong karo bapakku. Saiki bapakku renek. Sapa sing tak sambati ora enek? Lah aku mbok anggap apa? Apa arti sebuah narkotika? Narkotika ki obat. Obat-obatan terlarang. Dangkulmu kuwi kok iso obat lho. Narko iki kancaku kok. Kuwi koclok kuwi lho. Narko iki kancaku, masalah. Kancaku piye maksude? Narko iki ngarep terminal, tika cah wlingi kuwi rabi wis mbiyen dadi narkotika asline. Oh, asal usule kuwi. Asal usule kuwi duwe anak pertama kuwi wong kembar jenenge sabu-sabu. Kembar. Lah sing nomor loro pil koplo. Sing nomor 3 jenenge ciu. Ora. Kowe polane ora rombae kowe. Lah nyapa? Jenenge iki arba. Arba apa? Arak Bali. Kuwi kudune dihindari. Awake dhewe aja gawe sok ngono-ngono kuwi. Sebagai pemuda generasi penerus. Alif. Alif itu terdiri dari huruf A. Allah. Lip itu adalah tangga. Jadi bagaimana hubungan kita dengan Allah atau dikatakan dengan hablum minallah. Hubungan dengan manusia hablum minanas. Edan. Ojo kanduli. Sapa? Kira dikanduli. Ganduli ya? Ora barang kok iso. Cengengesan. Alif ba itu adalah wadah. Jadi Islam itu menjadi wadah yang sangat baik untuk segala umat manusia. Hebat. Wes ya, langsung ditanjak guys. Ije alif ba ta. Tak akan sulit jika kita mau melakukannya. Alif ba ta sa. Ojo mikir sae dhewe ning mikir sae wong akeh atau sedekah. Alif ba ta sa jim. Ora bakal jimpe nglakoni salat 5 waktu. Mergo olahraga. Alif ba tak sak jim hak. Kita harus mengerti mana yang hak, man. Arem-arem ki apa, Pak? Tempe ning jero lontong. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Ora enak lontong ning jero tempe. Pak Minto. Saya lalo. Nek tempe ning jero lontong ya arem-arem. Nek lontong ning jero tempe. Ora enak. Enak. Apa? Merem-merem. Lah kok merem-merem? Lah lontong. Lah kok merem-merem? Napa kok merem-merem? Lontong ning jero tempe kok merem-merem. Pae bolondi lho. Kok malah medeni ya. Lho, kok iso merem-merem? Merem-merem enak. Ora lho. Lek tempe ning jero lontong jenenge arem-arem. Ning lek lontong ning jero tempe. Kok merem-merem ki piye? Enak. Lah kok iso? Enake iki piye? Kok enake ganti? Wah, ndak lontong sampean jajal. Piye ta? Lontongku apa lontongku? Lontongnya Pak Minto nyapu. Warung ini biasanya sedina pendapatanmu piro? Lek lagi rame yo 300.000. Lek lagi sepi 3,5 juta. Lho kok malah akehan pas sepi to? Soalnya aku lek sepi ku nyambi begal ning ngarep ini. Mak Nur, aku arep takon tolong dijawab ya. Oke, siap. Monggo kowe takon tak jawab. Oke, wis bener kuwi, Mak. Piye to bocah iki karepe? Hangkrek tenan. Iya, ya kuwi wis bener. Iki kowe arep takon apa? Lah wis iku mau ora dirungokno. Urung sampe tak jawab. Bos, ngomong apa, Bos? Ngomong apa maneh? Lah wis dijawab bener ngono kok. Iki urung tak jawab lho, guys. Bocah iki piye to? Gudeng lho iki. Lah wong wis dijawab bener kuwi kok dikontak kok maneh piye to? Takok urung ngasih dijawab wis bener kuwi. Ampane sing bener yo. Lek kanggo wong wedok emosinan. Nomor loro pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3 wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor 4 kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang, nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi. Legi lek kanggo wong lanang welas asih, nek kanggo wong wedok curigaan. Wetonmu kira-kira sing ndi bolo?
Sifate menungso menurut weton kelairane. Nomor 1 paing. Paing nek kanggo wong lanang santun utawa ramah. Nek kanggo wong wedok emosinan. Nomor 2 pon. Pon nek kanggo wong lanang sabar. Nek kanggo wong wedok galak utawa nesunan. Nomor 3 wage. Wage kanggo wong lanang pengertian. Nek wong wedok judes. Nomor 4 kliwon. Kliwon lek kanggo wong lanang penyayang. Nek kanggo wong wedok pemarah utawa nesunan. Nomor 5 legi. Legi lek kanggo wong. Ya Allah, ya bener ya Mas, ya cuman aku yang bisa nerima kamu. Senajan wajahmu sing morat-maritku ya Mas ya. Nah, yo morat-marit ngene iki ono manise kok. Gimana? Gimana apane? Ya mau to lek diajak rujuk. Lah iya, makane ta yo rujuk maneh. Tapi piye ibumu? Ibumu selalu tidak merestuiku loh. Oh, gampang. Engko tak coba jabune. Oh, dicoba jabu ya. Ya iya nonde. Ya wes kamu urus semuanya tentang kerujukan kita ya. Yo gampang, engko tak urusane kabeh. Assalamualaikum Mas Dedi, sayangku, cintaku, muah-muahku. Waalaikumsalam. Blokir. Penak. Jahe. Tak omongi ya. Nek golek bojo golek sing wong lanang sing ngerokok ngene iki lho. Dijamin imane kuat. Lek. Kulino lho iki anggere diomongine mesti ra percaya. Buktine cowok perokok ya isik selingkuh. Iya ta, Win? Ya. Kuwi ngono pas rokok entek dadi selingkuh. Jajal nek rokok ijik panggah setia to. Setia karo rokoke maksude. Rambut itu bahasa Arab ya Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya iya. Pripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Aku arep kok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ, mesti menjalar. Ngerti Kak? Tak akoni awakmu ijos. Apa ae roh ngono. Kene gak pengen jemput kritik. Diapakne? Di rebonding apa di smoothing wae, apik, lemes, demekane halus. Pertanyaan taek. Mbak Miabi. Dalem. Lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa iki kadal iki. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab,
Curah hujan di situ sangat tinggi, jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono toh. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah iya, ya. Aku nek ra karo awakmu ya moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadaluwarsa iki Leo. Ora apa-apa kadaluwarsa. Wong aku lho jrembo. Gelem ora tawar ora kok iki. Lah nek wis ngerti kadaluwarsa lho, lah kok mbok gawa ngalor ngidul to. Anja. Ini parah. Rek njaluk tolong. Jaluk tolong apa yo? Ojo DM. Lah nopo ora oleh DM? Wingi ngongkon-ngongkon dhewe kon DM. Aku wis payu wis ndek bojo. Oh, wis payu to. Tak kira rondo. Kudu rondo ya. Ya wis lah nak ngono. Gak usah DM. Aku wis payu. Iya iya payu wah. Geger jane metak tawar malah wis payu. Gitu. Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya, Mas, kuwi bingung, Mas. Masalahe padha penake lho, Mas. Ini babakan tumpak-tumpakan ya, guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi, Mas. Apa ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to, Mas? Jane bedane. Dadi nek kowe Innova kok ora bakal kudanan, tapi nek kowe numpak Innovi, udan kabeh gitu tenan. Plomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ngene. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka piye to, Mas? Wis nang ngono aku pilih numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpakan ambek Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa mana nggo Innova? Kuwi nek hoyak-hoyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ya alon-alon to mak mosok ngasih uyak-uyak ngono kuwi ya konangan. Dong ora. Kak Nur. Apa tekon aku? Kak Nur. Lah seneng men diundang Kak Nur. Wah, jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak iki kowe. Ya sekali-kali to, mosok mak terus. Ora tau beki duit undang mak. Nggo sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora ya rekor iki. Wes rasa guyon, aku ki meh teko, Mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya, Mak, kowe bingung, Mak. Masalahe padha penake lho, Mak. Ini babakan tumpak-tumpakan ya, guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi, Mak. Apa ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to, Mak? Jane bedane. Dadi nek kowe Innova kok ora bakal. Aku ki sida pean rabi ora to yang. Yo sida to yang. Aku kok cuma gantung ini. Klambi apa piye digantung? Asih iki ngomong. Mbok sing sabar ngono lho. Wis to, bakal kelakon sing dadi panyuwunmu. Kita golek wong liya. Ngantek golek wong liya, tak. Aku ya butuh ijlik barang, ya butuh liyane. Aku lho ya ngebet, tapi ya piye meneh, keadaan lho enggak memungkinkan. Danane lho urung cukup. Lah ijlik sik apa piye? Masane enak apa piye gantung ini ki. Cara sita ki ngomong. Ndeng satset ngono. Sabar nggih sayang. Bakal tak buktekne nek tresnaku mung kanggo sliramu. Lemu ngono lho. Rada gemai. Ngono lho. Ya adalah ngomong karo kowe ora tau enek bener ya. Dadakno nyapa kowe seneng sing kuru ya. Iya, sing ditumpaki klotak-klotak ngono kae kowe senenganmu ngono kae. Kok teko ndi-ndi omongane gladrah.
turu. Wah, wong iki atrai ya. Wis gena-gena lho. Bebeku tambah pipiku jemblem masa nek ngomong kuru ki lho. Lah mau apa kuru? Gemoy. Gemoy kambe lemu apa bedane? Yo kok jaran ngomong karo kowe ujung-ujungnya mesti ngejak padu. Ini parah ini. Sedih aku, pokoknya aku dino iki sik sedih iki. Gek kowe iki lho sedihnya apa? Wis to rasa mewek, mundak ilang ku ayumu. Lah perkarane iki apa? Kok ngantek sedih? Aku sedih. Mambengi ora mbok jak iclik. Lah wis tak enteni kesuwen kok ngantek keturun to aku. Lah nyapa ora mbok gugah iki. Ora usah nangis to. Aku ngono iki malah terenyuh to. Mas, Nyapa? ayo budal to. Budal ning ndi? Wong panase koyo ngene kok. Golek nggon. Lah nyapa dadak golek nggon? Nang omah kan sepi. Kita cari tempat yang indah. Alah kesuwen ning ngisor pring lho. Ayo Dik munggah neh mumpung sik greng iki. Lek wis munggah pindho ki rasane wis beda lho, Mas. Beda apane wong bentuke ora malih kok. Mergo sing pertama iku lebih ngono lho sampean ki. Alang kok nah kan yo iso to. Piye to? Ini parah ini. Daerah Jawa Tengah kuwi udut. Lah ning kono jenenge apa? Abang-abang congor. Lho. Gak bosok to cangkeme kuwi. Apa ya ora panas ngono iki? Kok iso abang-abang congor iki lho. Lah pancen jenenge nggone yang udut. Abang-abang congor. Nek bapake nyangen senenge nek udut sing rokoke jingasu kae. Ji Samsu. Walah bos mbok liyane iki to bos wis ndak kena. Iki gak kena digarap bocah iki. Ki rokok Ji Samsu jengasu. Nyapa iso jingasu iki lho. Ji Samsu rokoke. Lali aku. Ji Samsu. Kleru. Ji Samsu. Apa beda, Pak? Ya beda. Iki nek wong lanang. Kan loro telu papat. Loh iya Ji Samsu. Kuwi jenenge Ji Samsu ra jingasu sayangku. Lah ya wis poroke Ji Samsu. Kan kuwi. Lah nek bar mbadok etan. Ya nguntal lah nguntal. Anu nyekek. Ora mbadok tapi nguntal. Ya nek bar mbadok kan senengane biasanya nek wong lanang-lanang iki bar kuwi terus obong-obong congor. Angger bapak pake lho nang arep Ndang balik to Bi, ndang tak halalin. Cangkeme garangan sing kakan ngombe kopi cup. Mbok halalin emang aku haram ta selama iki, he? Yo ae dhewe ben duwe ikatan sah ngono lho. Kok aku tak menikmati masa rondoku yang sedang naik daun nih lho. Lah rondo ya ono yaene ora yo kesel apa piye? Engko nek wis kesel ngerondo aku tak rabi neh. Repot ta ya. Yo wis nek ora gelem tak golek rondo liyane. Basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Ora aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek brengose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mung tukul. Dikerok apa? Ayo ben Rambut iki bahasa Arabe apa, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Krungu ora kupingmu? Sahrun. Nek sirah roksun. Roksun ya. Ora ruksun, roksun. Oh iya. Mripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya Mas, kuwi bingung Mas. Masalahe padha penake lho Mas. Apa sih? Coba sih. Ini
babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi mak, apa ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kuwi kok ora bakal kudanan, tapi nek kowe numpak Innovi udan kabeh lho tenan. Plomoh, klucut iso-iso. Gak suka lah aku yang ngene. Sing numpak aku malah kowe sing gak suka piye to mak? Wis nang ngono aku pilih numpak Novi wis. Kowe tumpak-tumpakan ambek Novi ya monggo kersa tapi aja nggowo-nggowo Innova ya. Lah emang napa mak nak nggo Innova? Kuwi nek uyak-uyak kuwi digrebek wong akeh. Wis ya. Ih. Ya alon-alon to mak mosok ngasih uyak-uyak ngono kuwi ya konangan. Wong ora. Dari mana? Dari pos satpam. Pos satpam. Di lemari, Bunda nemuin celana dalam perempuan. Siapa yang punya? Lah, ya kalau punya perempuan ya berarti punya kamu lah. Mana ada ukuranku segede gitu. Kecil banget. Pasti punya tetangga. Gak usah nuduh-nuduh terus. Dengar ya, aku tuh capek dituduh terus. Asal kamu tahu ya, tetangga itu nggak pernah pakai celana dalam, paham? Hah? Kak Nur, apa tekon aku? Kak Nur. Balah seneng men diundang Kak Nur. Jarang-jarang loh Mak Nur diceluk Kak ki kowe. Ya sekali-kali to, mosok mak terus. Ora tau beki duit undang mak. Sik tak nganggo kacamata. Diceluk Kak ora ya rekor iki. Wis rasa guyon, aku ki meh teko mak. Kowe meh tuku mobil. Penak numpak Innova apa numpak Innovi? Numpak Innova apa numpak Innovi? Iya mak, kowe bingung mak. Masalahe padha penake lho mak. Apa sih? Ini babakan tumpak-tumpakan ya guys ya. Antara Innova mbak Innovi itu padha penake ya. Makane kuwi mak, apa ya ora bingung aku nek milih. Jane apa to mak jane bedane? Dadi nek kowe Innova kuwi kok ora bakal. Mbak, oleh kenalan ora? Kenalan sih ini Mas. Yo. Nama Raden Roro Miyabi Ulo Gatel. Kenal nih, aku Ari Iwan Tundung Gatel. Lah posisimu nang ndi saiki? Posisi masih di Taiwan. Lah kok adoh men to? Golek apa ngono? Pekerjaan belantik senuk duta dalan bayi merangkap sebagai pembawa acara XXNX. Bayi yo ora rugi aku kenal awakmu. Terus awakmu sik rayen apa wis second? Kondisi second tapi mulus pol Mas. Lah wong jenenge second lho, ya mesti enak besete to. Kok iso mulus sih? Tenan. Grade A. Paus. Size L. Apa kuwi? Dijamin plok-plok. Ora nyokot berarti nek plok-plok iki. Empuk. Berarti sekoke sik apik iki. Gak bakalan rugi, gak bakalan nyesel. Kuwi lak krikil kerining sikil. Terus yen kripik kuwi apa, Mak? Nek keripik kuwi kerining. Kerining apa, Mak? Keripik kerining. Ning apa roh apa ora? Kerining apa, Bos? Ya mbuh golek ana sik to. Apa sih to? Keripik kerining kuping gak salah. Ya salah, goleki sing bener to. Keripik apa to ki jan kok gunting lah, aku gak suka ngene iki. Gak tau utekku. Lah apa teko sing nonton? Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebay piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki pokoke nek disapih masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa, kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya moh ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, wi tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane iki ke arah
kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung bojak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin. Sejatine wong wedok kuwi lek umure 30 munggah ya, Mas. Piye? Kuwi lagi hot-hote pokoknya. Lah nek 30 mudun. Nek 30 medun wis sik kemlamut. Iki cara degan karek nyucrup. Nek 30 munggah kuwi wis jan sip pokoke. Iki pas hot-hote ya, Mbak. Losno, Mas. Lah iya to digiyet sak pol-pole. Losno. Ojo sampe leren pokoke. Lah iya no, isu awan sore bengi rasah leren. Sampai umur 45 ke atas lah pilih lagi slow wong wedok. Tapi lek 30 ke atas wis lagi hot-hotnya. Umur sakmono apa mateng-matenge lho, Mbak? Wis pengalaman dari umur belasan sampai 30. Dadi kan ya wis mateng-mateng ya to. Wis enak-enake wi pokoke. Awi cara gedangno ndalu. Karek ngulu rasa mamah. Sing penting sampean karek jamune piye ngono lho. Iya apa ora? Bendina jamu ngombe ndok sak tarangane mosok ora kuat. Gus, saya mau tanya boleh nggak Gus? Hukumnya suami yang tidak mau menafkahi istri ataupun pelit itu hukumnya apa Gus? Pelit. Pelit, perhitungan. Tapi kalau sama teman tidak ada perhitungan, tapi sama istri ada hitungannya. Galak tenan iki ora wani jawab mau. Jane wong-wong ya wis ngerti jawabane dhewe ya ora penak. Pengen tahu dari Gus aja. Ya itu wis. Ya dosalah dia, dosalah. Berani menikahi harus berani menafkahi. Mboten dinafkahi mboten napa-napa. Ibu-ibu niki saged mados artot, yambek. Aja nesu to, aja nesu. Wong lanang iki wis muni hilaf. Mulai kok kene insyaallah ngrungokne iki yo mari sregep kok. Hilaf kok bertahun-tahun nggih Gus? Ya. Aku gelem dadi bojomu. Aku Sarata. Ning aku duwe bebono. Apa bebanan? Bebanane sagu? Sagu. Aku gawekno bayi cacahe 1000 jroning sewengi. Sambatan nih. Kuat apa ora? Sambatan. Oleh dibantu. Ya ora. Kok oleh dibantu? Kowe sagu apa ora? Saya yo lempoh ya, Wan. Sugrang. Apa? Bebono wis tak udarani. Kowe udanani. Ora udani. Masa kowe gelem ora gelem dadi bos. Kok sik to Bandung? Jenenge aku urung percaya nek iki cacahe candi 1000. Ya coba dihitung. Ya. Dihitung kono sebelah kono. Ana 300. Ana 300. Kene 250. Mak Nur, oleh ta turu karo telentang. Matek pura wong iki kok. Kok iso-isone telentang iki lho. Sego kan iso enak rasane. Kowe iki pengen mati apa piye? Ora lho, lapo kok pengen mati ku. Sate sih enak kok. Ojo nek telentang ya. Telen paku, telen rumput, telen damen. Kuwi nek wong urip mati, mendem ya, mendem. Iki kok ora tekan telen obeng, telen paku, telen mentik bareng metu ta. Heh. Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundhuhi. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah bojone wong nikmat kok Traye delogok jaran. Kadung gregeten tak rabi pisan wae. Wani pira? Ya jalukmu pira panggah tatak to cah kene. Pak Jero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendo piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya, ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jombok kon mlebokne lho ya aku. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan.
Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stol keng aku? Ya saiki lho awakmu gemes nek. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu to. Alah gur tekok ae lho. Apa salahe? Gayamu tak kok dalan bayi padang apa peteng kok. Lah penasaran kok. Makane sentolmu pasang moto. Piye lah masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. Tekake takon. Tara yo ora roh lho, tekok yo lumrah. Bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok. Kuwi kan mergo kerja sama, makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tara yo lugu. Sok polos. Lah yo. Aku ya apa to Mas ora ngerti. Weh, apa tau ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho ya. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen no bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Nah, apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Lah piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan blaen. Wah, ya wis kono Mak, lanjutkan ya. Lanjutkan ngangsure. Sampai sugih BRI ini. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Tak jawab ya. Iya no, enak pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya, lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi n, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, encer. Air money encer ya. Air money encer loh. Bojomu iki kok pegawai BRI to? Loh. Sopo iki? Aku dul kemen sopo. Kok ngerti to? Aku ya apa to Mas ora ngerti. Weh, apa tau ketemu bojoku sampean ki? Tahu wingi nyanyi bareng ngono lho ya. Anu, iya bojoku pegawai BRI. Wah, hebat no, Mak, pegawai BRI. Bagian apa, Mak? Tapi bagian ngangsur. Oh, terus dulu amoh takoni tenanan kok malah. Kok gelemen no bagian ngangsur we. Ya. Ya piye lho, guys, urip ki nek gak disambi karo mergane ning BRI bagian ngangsur ki ora iso nyambung urip. Nah, apa uripmu pedhot to, Mak, kok dadak disambung ya. Piye cara mono ya? Piye? Lah piye? Iso-iso ki malah step ning nggon babar pisan. Nah, basa Jawane kunduran truk ki apa? Mantek. Innalillahi ngono lho ya. Kok ngono to? Lah piye wong kunduran truk lho kok dadak di basa Jawa napa basa Jawane nek ra matek Ya menawa ana basa Jawane ngono kok. Piye meneh nek wis kunduran truk kok arep lapo? Tapi yo